Yes. Mesti apa bumbu? Bumbu ini kayak sambal desa ya, Dah ya? Iya. Sambal desa. Nyapa tukarane iki? Apa to tukarane iki? Beh. Wis sisi. Punjara tenan. Lah. Ajril. Kok digorene sosis oke lho, aja tukarane. Mas yo nek to? Turu deh. Iya. Kisah Isa di istriku yang tersayang. Pasang kowe lek saya harus mesti langsung. Wah teko ngono. Lampune kurang padeng. Salak ning pawon apa gase gorono engko? Oh lho ya. Penak disitok yo. Mlumpuk. Oh, tak cepate yo. Kono sik isa-isa. Nganu kompor malah gorene yo. Dadi sitok penak. Ora mencar apa? Ben ora mlayu rene sakne Mas, anu ayam itu dimarinasi apa langsung dibumboni kuwi? Mbok lha jane dibumboni ngono. Lah iya lek dimarinasi ning kene. Kaya di nganu sik no, dimasak sik to. Nah, Kaya ayam bakar mbak. cek enek sing buka apa ora tokone. Ya tokone buka lek tuku kaya ngene. Nendi kene adok. Makane aku takok lha sing omah kene kan di sampean. Omahku kan enggak kene. Apa nih Mbak Tina? Tina bakar-bakar. Heeh, kon mah ya bakar-bakar. Heeh. Pak Diki ana ora? Ade rada anu yo. Bumbuman opo kae? Aku ora mau wehi. Kesoran ademu. Nek masak. Bumbuman opo aku ora mau wehi. Apa kasih lah. Ono kok nang Kasih udah gini. Saiki ndung maru telepon panas sih dhewe. Kok dhewe kresek. Kok sampe. Aku sampe nawase jering kok ya enggak? Sitoke nyunyuk Mas Wi. Oh nyunyuk. Empan Mas, empan Mas. Nggih bumbane ya. Digoreng ya, Manut aku yo ngene kena nggih mosok membakar iki tok. Salak dibakar no. Masa digoreng tok. Ya apa ku? Sama nang Pak Nonanya Iki ngaruh di anu lagi. Engko kelat ra iki. Apa? Ora dudah. Pita. Karo gawa irus nih. Senane Mas Abid. Lah iki ayame balure sakmono kokan. Mbuh ya piye ayame. Kurang ya. Pak tetap rene. Moncai bawang-bawang ya, Mas? Ya. Iki enggak ada blender, Mas. Ora ngulek nih nggo piye. Mae plosok. Oh. Lagi uleke gede. Jahe kuning. Tak uwe. Udah. Ini Pak Nayang asli. Saya. Ini Ini kan bagian bunyi Tuk, sih. saya tumbas Mas jahe karo kunir. jahe kuning rek. Enggak enak. Wah ning warung. Jajal enek warung liwat. Enak bumbu racik. Yo ning ngene bayar. Enak gak sama Dek? Jahe kuning apa jahe? Oh, Bek. Duwe pikiran kan? Oh, Bek ora enek bumbon blas kok. Lombok brambang bawang. Lah. Ki ngulon ae. Nganu Bek karo Bek Saimah lek jek ning omah Bek yo karo Pak Kadi. Enggak gugah enak apa ora ren. Pak Pelan ra enak jan. Siti arep moro. Siti Jarmoro. Jono nggo blender mbak Dep mongko mahetan. Aku males gawa apa piye? Jalan sudah tidak dewe. Wis mare. Sik tok kuning jahe. Mbak Depi ngempakne umpan ra mbak Dep nggo. Lah iya. Diwek apa sik. Ora dikayu bulat, Mas. Lah iya. Belas no? Bulan. Pek girah duwe jane.
Jelek pikiran yo. Ya, hasilnya yang ngarep mau. Kadang. Adangnya bon. Adangnya bon-bonan yo. Kasih cilok biasanya pedes ya. Abija. Maksudnya bumbu kok pakai lombok pisan. Oh, kok langsung dibakar. Ini lomboke. Kacangnya lali. Yo kacangnya kok kayak gini. Cuma mau piro. Iya. Ya, ya. Kuda. Angel kok tapi. Ini ya. Angel. Ini ya nih. Empat apa deh yo? Ayo. Aku ngene tok. Dipiti badem karuan. Kipasnya princess. Kayak tak go kipasnya. Saya tak cuma aja. Goreng kacang lat. Oh, Anu sini udah banyu sih nggak? Kopi. oh cam kopi, Pak. Mantap deh. Ini lang yang cilik. Wes tak lek nang lek. Godoke neng kono lanune teplone. Nelatu ada. Mbok Mbok kira kayune teles-teles. Teles sak Ayo. garing. Udah dia kayak tahu. Lagi. Bener ketemu dulu. Kikirku kan. Bener batok nama anu. Mosok batok apa ora duwe, Bek? Kira. Saniki nganu deh pite klopo padha anu mati. Nggih. Padha dipangani pawon niku nggih. Nggih, tak dene terus tik. Nah nggih. Sampai di Iya, ini atas segini. Cam kopi. Ngopi ra, Bek, sampean, Bek. Bet kopi, Bek. Kopi ini sana Bek. Bek kira kopi. Ya bonat. saya. Goreng apa deh, dah? Ayamnya dulu. Goreng apa iki? Kacang bubuk, Wah. bakar. Goreng kacang. Balik atang saya iki, Seng. Yo no. Wis ada bajune dong, Wing. Dandange kok isane banyu rong, Lat. Ya tak kok ya kopine ya. Jenat ngopi ra? Mungkin mbok kira meneh ngomong ya. Bater ya, Mbak. Legenda, iya dia. Gak usah ngepas ya, nggak debok apa? Oh, tebak. Bah, iki kene iki enek. Biasa ada omahe pinggir alas sing ngono kuwi. Omahe pinggir alas ya, Mbak. Kayak video omahe kota. Nonton nggih. Puas mboten nonton nontonnya terus. Oh, tebak. Los. Puas. Mungkin dibok. Ini loh. Jadi kacang iki kok digoreng kono nih. Sing adang mau nganu lho bon-bonan kok nasi padang. Sing bakarane ndi, Mak? Nggih kuwi kadung nggih kuwi yo, Mas yo. Sembarang di sing penak. Hatinya deh. Hatinya tadi. Lah iki mau campur pisan apa piye? Oh jurena ada lagi itu Iki keri to. Iya. Yang aku pikirku malah pengen gigi loh ya. Iya, enggak ya. Ini mah api tekan aku pengen saya tak salah. Nyawa. Iki ulik-ulik kae, Mas yo. Enggak ya? Kayak miring. Cek to kan cara Ini buat aku. Cio apa enggak tangi? Enggak. Iki mau sing Pak Apa sepak. bumbu tukang saya? Wih. Kuwi. Itu masih tekan untuk ini. Lah kuwi kan saus. Oh, ono kabeh, Not. Kabeh. Oh, barbecue langsung. Nah, jeruk kan. Pikira wis. Amin dia aku tak kira kurang. Jorong iki jeruk. Ah, jeruk sapa sing ora perlu jeruk? Genine ra dianganu urusi kae. Ya ora. Tawa. Kayak debak kok.
Kak. Untuk sing kuwi ya. Sing kuwi lho sing sampean ketok kuwi pucuke bengkote kuwi lho. Bengkote lho. Ora kurang gede. Dene piye kok? Tak gaene. Kurang Kak. Kaya. Lah semua gini. Lagi mau si umum. Mati kan tidak. Oh mas likin om ini. Apa? Wih, gelas siji lah wih. Wah iki anu ayame. Enggak asin nemen. Sambal goreng ya. Sambal goreng rasa apa ya? Rasa enak. Kambi pink yo main di Main gitar. Blitar. Blitar tenan lho. Blitar kota ning kampung sunyi. Tersesat. Iki sing adang mau bon-bonan kok nasi padang. Ora iki Nah. Mas. Mergon Karang bendo blasteran nganu, blasteran garum. Penane apa penan gore Mas penan. Iki mulai bakar iki. Pah wis koyo ngene nae. Main nama Mas dari ini. Engko sing enggak tawar wetenge disari-sari dulu. Les. Oh, iya. Oh, ora apa. Ora kanggo ini. Kendok kembang api ngono. Endi? Ora enak ya? Kamu mau ke sana ya? Terus apa? Sek. Sing masak sapa mau? Tinggal ngaleh. Ketok gosong mah enak. Mana-mana langsung dibakar itu tanpa rasa dikipasi. Iki kok sakno wis enak dibakar geli. Terus balik iki nggih sambal tomat ngono ta yo, nah yo. Iki golek ada apa piye kuwi? Apa? Iki enak iki. Akane adae ki apa digawe? Lho, gawe sambal kae iki. Iki. Atau ini aku enak ada blas lho. Ora kae wis sambale nggih kae. Oh, Wis kene iki wis. Wis sakno bedhe. Nanti sapa? Ya nang pisah. Jadi namanya Mas. Iki kok kan kate mana sing bakar bak. Oh, itu dulu. Kalau mbok kira mas tak bukane opak iki lho. Buka, Beb. Bel tomat. Kalian cukup reyak nang kene metu. Wah, ngirisi sosis saya murung muari wakeh sosis sih. Wah, Jadi sampai naik. Besok iki enggak sampe. wis ya. Ya, pikiran mau masak aja lah. Oh, Sama mau ada pikiran terus. titan ubek ya karo ngarep tanggane kok. Besine wae gur arep gira kok ngarepe pat kok. Tas istri ngarep. Gimana? Gunggone oke ora, Beb? Oke. 3.000. Iki sing cah istri ning kene. Kowe mateng lak celuk ya, salak ning kene. Weteng. Kayaknya bulan sewu ya. Terus pakai iya. Wis mateng. Apa? Asli kaya nganu dah lek tuku ning ngene lho. Sitok piro nih? Oh. Oh. Piye murah yo? Kilo beda ngirisi padha karo lek tuku sitok 15.000 lho dah. Tahu bakal lho. Ki sing ora tau mani niki sapa? Bek sampean tau mani niki, Bek? Sosis gede-gede niki. Kurang tau mangan kira. Karo ngenteni Bek Saemah barang kok. Bisa emang nih kono. Oh. Wis sampai bengi kono. Nanti pengen.
Enak Pak Dep. Wis sih urung enek sambele. Putih sambelnya luwih enak. Piye kan ngono ki lek iki kancane diteri. Oh. Oh, dikowe nawani sanung gak doyan. Oh. Anu tene dingan. Oh, guys, gimana? Aduh, pikiran ada, penjajah rasanya ada. Oh, Iki kok jadi sikanas kan. Yo lalu masukin pinter bakare misalkan. P. Nyarian bakal sosis bakar ya Mas. P saya rasanya P, P. Enak P, wi. Main apa main enek pentale bakso enak. Adi pernah tuku yo. Lah mau Yo suka. Boten Mbak, ngono ya Nek yo. Waduh pesene yo. Oh. Sakno wis muake wae. Lah itu suka. Nganti jam 1 wen tak yo. Lho apa nang Not? Sama rujak. Sama rujak. Nggih rujak barang nggih. Kowe sama menjajal P. Enak dah. Enak dah. Kipas ya? Pas. Malah pengen video. Oh, Wah sih salah. Mangkok gak ono? Yo aku tuh anu. Engko lek aku melu ngono bapakmu metu. oh mesti ngono kuwi ya. Wedi lek metu. Kan pemenen nek min kono. Bingung. Enak to, Bek? Enak, Bek? Karo ngenteni ayame kan Bek kok yo. Bek saya mah karo Pak Kadi main awang, Bek. Hah? Oh, dijimo Pak Puh Rizki mau. Pak Paneng lor kono. Pak paling selom. Wes. Lengan. Mesti ya. Ya, orang dingin ya. Tak belanja. Ayo to eh. Gosongan. Gosongan tak ini. Ora apa-apa bakal bae ben tok akal. Mana sama di sana sana? Sama lihat. Kadang Nyunyok nanti. Beda. Nggih, kuwi lho biteng ah. Sunduk lho. Tay gì đấy? Quài. Di, matang gak, Dep? Matang ya? Awet sebenarnya kalau ngambung. Awakmu nyok pas sandinge iki lho malah bebel. Oh, Beh. Nyunyuknya kolor nih, Dep. Beh, jan. Beh. Enggak iso aku mbak. Dulu. Ini bumbu. Ayo. Lantat. Lah, sila. Kalau ini aku pelit. Wes, balik. Lucu jana saya kok gak cerita. Sawani omen. Jualuk met go dhewe lho. Ning suwale mo. Sangune sole. Om Sofia. Tapi kok ngedek kok ngerti muni om yo. Ngerti Orang mas apa piye om. Lah sila ngene aku pelit wis tak kasih. Maksudnya
malah enak lebih. Oke, jadi itu rasanya kayak Vida oh Novara. Novara Wija. Sekolah ya soalnya. Apa ya? Novaro so? Enggak ada. Jasa ngasaknya. Enggak enak iki badan di Digoreng, kowe katanya maringnya digoreng. Oh, enggak enak ini dibakar. kok wis sampe enak enak kok. Aku iki manut kok. Di Rene rasanya piye? Oh iya. Rasanya sih piye ngasakno. Ambele kae Mbak Nitane. Jajal sik titik. Sapan Nit. Ya Robu dari kamu banget. Iki apa jenenge? Sosis Jaru. Iki rasanya ya. Enak. Iya. Makasih ya. Lah. Makasih ya, Pak. Ini lho Mbak Siti. Kira. Kira Mbak Siti teko Mbak Siti. Tara ndi tak? Oh. Tara ndi? Kene Pak Tak. Nggo klosor apa tak? Be. Kene Pak Tak. Cio babak. Pokar. Masuk karpet guys. Ada teman ya, Cil. Aduh. Kata dari kata. Kurang lo ya apa nih? Suasana. Dah yo. Nek Mbak Siti yo. Mau kopi. Kene Ra. Para. Sini. Kopi. Para mogok. Kilo jemure ke Pak Tak. Oh. Kilo don. Oh, coba tak. Bisa Pak Tak. Nah, iki lho. Kalau tak gitu ya. Kencang. Orang lepring ya, Bit? Kurang apa le Mas? Lah weh. Lali. Kenapa nih? Enak loh. Alah nesu iki lho kembang api engko. Kalau aku ya. Enak kembang api ra? Ora enak kembang api ta Mas yo? Pas hidung ora? Tak aku sak jam kok kena engko. Benane lah sak adine cilik. Goreng apa Nat? Kirimnya. Wah. Yo. Piye? Tak kira kita menene. Kayaknya lo. Nang genggen ya. Jaluk solusi bik giras ya nih. Gene ngendi? Penak. Oh nang kene. Ya, sedang sejauh loh. Cah pikiran. Nanti jemput tak. Mana nih kene ae?
Kan jelas sih apa? Yang proses suara kan aja. Ya. Bah. Pikirase Mbak Dep Juno Mbak Dep. Siap Pak Nur. Wah ya. Urang imbuh neh kok Bek yo. Ndang. Pikilah hi. Ayam. Beh, kok ya ngamun to sultanan iki. Colokne catur kapok engko. Hasilnya apa? Mare dedepane caos sakmene wedi. Hasil kulone aku beli to. Oh. Saja yo. Heeh. Cek tukaran. Pak Tatak. Pak Tatak, Slon. Nah, Pak Tatak. Piye-piye rasane cemplang jare? Iki mau. Bek diwareki, Bek. Kurang sama ngomong, Bek engko. Enggak, kan tak akan itu enak. Iki rada kemanyak kewiti engko sapa. Ana wong kemanyak. Wong kemanyak kewiti. Nah, mana? Pengen mercon. Ya julakan to, Mbak. Jajan mercon apa mercon muni? Kene suwe. Mercon yo kayak mau ning dalan kayak mau wedi. Dan jika dhewe-dhewe. Pokoke bobot tenah to. Kena apa dah, Mam? Baik ini kita, guys. Anu, Cireng enak loh, pedes ah, sing suwir. Lara mah ben tinggal linggo Pak Pol lek, Nduk. Enak ya. urung mangan enak jan. Ramam, Nduk. Enak ora, Mbak Dep? Sange ta jenenge gak bakar kok.
Aduh ya, Pak. Boleh ya? Neng, Bang. Boleh. Beli. Cuma bilang mungkin sama ada enggak ya? Oke, Coba. turu angkler nih yo. Pasar itu. Tarah mas ada? Matak kan matak. Berapa pun cuak aja nak mereka aja. Balik ya nih. Belas sih. Nek balen. Wah, suaranya. Wah, mor cantok le. Kembrek. Pak Lan. Beh, dinteni kondi sama no. Kondi. Jak bakar-bakar kok. Walah. Kalau Pak Lan madang Pak Lan? Madang kok. Cuwake kok. Kalau Pak Lan, halo, cuwake kok. Rame. Panggah enak nganu yo. Apa kembang api panggah enak? Panggah. Lho yo.